kaget. Ora kaget. Waduh. Kampet. Aku ngetke dhuwur lho iki ndak darani nakal. Awas lho Mbak, kok nek mak crit ngono lho. Oh. Piye? Metu tenan? Ora. Tenang bisa mengatur situasi kondisi yang kepepet. Terus piye? Ora piye. Kowe ora ngetke aku to? Nakal kowe. Sapa sing ngematke aku ora ya? Ora to. Den rumah. GR. Napa nel? Ya ngopo? Kabel wis nyeriweti. Apa meneh uripmu? Gawe nyeriweti kok. Ayo teruske. Ngopo? Ora kokean mangan. Mbasan kokean kacang wato. Sing tertib to. Lar lan kidul alas angken kangennya lemyar kape wis dadi kaya leak to? Mripate lho. Aku kulino ning Bali kok. Oh, ayo. Nek Bali piye? Cek ceng. Tak. Cek ceng. Kok nek matane copot lho. Hah? Kok nek matane copot? Iki imitasi kok. Mripate. Kowe. Kok kaya adegan tegang. Tuk dung. Aja ngece se ana ki. Santai wae, Mas. Napa? Lulusan tari nek mau njuget ngendi-endi iso. Cesen. Iso to? Aceh piye nek Aceh? Aceh piye, sebutan Aceh? Ayo Mbak nyambut Izin, Mas. Lho jare lulusan tari. Aku sing kene wae rambutan biasa wae, Mas. Rambutan biasa piye? Kon rambutan Aceh nglothok banget, Mas. Wonten pamundutan apa? Ana. Kan joget Aceh. Ana. Pinten? Ayo engko. Piye iso apa joget Aceh? Aceh ki sing dung deleleng. Nah, kuwi Sumatera Barat. Sumatera Barat ki iso wewengkon Aceh barang kuwi kepulauan Sumatera kuwi. Ya adoh karo Aceh kok ya. Adoh kae wong ono bis kok. Ya wis Sumatera Barat. Kevin, ding. Ki lho wae kuwi sinau. Wis Tari lilin. heeh. Ding. Aku coba nganggo botol kuwi aku dicekel ben gua. Lilin ki nganggo piring lho. Dienggo lilin. Heeh. Kene. Ya. Maksudnya nganggo piringe ora nganggo kuwi lho. Lah ya ngono kuwi, corne. Kene. Heeh. Kok Balik malah. Ngono kuwi. yo gek ndang yo. Ayo dipraktek. Engko tak iki ana dite lho. Heeh. Lho saka kono. Oh, mlotrok meneh. Sik, wis saka kono kok saka metu saka panggung kok. Dia tampilkan tarian dari Sumatera Barat. Op, kuwi tarian kok gak kaya arep wong cewek. Kok tambah mosok tarine ngono. Soale kabutan, Mas. Biasane piring ro lilin lepek. Kok botol. Ora kok nek pas kono kok ngene lho. Apa dadi mentiung? Ayo Sumatera Barat iki mau ta. Nggih. Terus nganu dadi Cirebon. Salah sak jogetan pira to? 100 aja kok. Saka kono Cirebon saiki. Cirebon ki ana, ana topeng Cirebon. Duduke meneh katoke. Topeng Cirebon. Kita tampilkan tarian topeng Cirebon.
Terima kasih. Kok kaya ledekmunya? Meneng to. Ben aku terhibur kok. Mbok ben aku ngetokke det ra apa-apa sing penting aku iso guyu. 200. Heeh. Kita tampilkan Ngampedhe lo ya. Digenepi 500. Nah, jano saiki apa jenenge? DIY iki terkenal dengan Manoro. Oh, ono sing muni celeng. Oh, jadi lan celeng iki ya suka yo aja lho. Ono DIY kok celeng. Apa? Klono topeng. Wah, klono topeng nek DIY iki. Anu kae lho sing kae sing tarian nganggo tongkate lho. Ho, ngono apa lho? Lawung. Ah. Ayo kita tampilkan lawung saking Ngayogyakarta. Nah. Apa kuwi? Tumbake. Ayo. Kok kaya ndayung. Kowe pancen jebolan cenitari mau Dik iya. Angitan meneh Solo. 400. Iya wis to. Tak kei tepan aja kuwatir. Oh Solo iki apa ya? Solo iki kondang karo klono topenge. Blendrong. Gecah. Wis ben aku kepepete ngetokke sak yuta ning. Wah ya raja tenan kaya. Aku mau ngene barang iki ngapa? Sik. Sabar. Nganggo ngene barang iki ngapa emang? Nek Solo. Ki an topenge cokotan. Untune kurang. Pira iki Mas Deto ki pira? Dadi kecer. Pira ki mau? 600. 600 dengkulmu mlasat. Undak 100. 500 kan 600 ora. 400 lagian. Sumatera Barat, Cirebon, terus Jogja, Jawa Tengah. Ngetan meneh Ngremo, Jawa Timur. Neno. Iya. Arep mimik, tak mimike apa piye? Tak mimike. Apik tenan. Wong golek dit ki ya rekoso ya padake. Ayo ngremo. Sikile kei klinting apa jenenge? Ya iki gutuk ora. Negara kita Indonesia. Neno klinglong klinglong. Ngono-ngono salahmu dhewe. Salahmu barang aku. Iki tembang. Ora kok nyalahke, Mas. Salahmu dhewe. Nali. La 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 la.
rek ndrasa ireng. Apa wis tuwek isih iso ngarit. Sik. Kuwi iki nek ngomong ngono kuwi. Nek jeneng Remo. Ki nganggo klinthing, Mas. Aku ora ono klinthinge. Ah mula tak onekke ngene. Oh, aku sik muni dhuwur. Hah? Nek dhuwur ki klontrong. Kok suarane klothok-klothok ngono? Panjen wis anu, Mas. Ki mau Jawa Timur. Iya. Bali. 750. Ulo. Lagi 500 kok. Engko duta seni saking provinsi Bali. Oto, iki celaba cilik kok. Kok 50 ora? Iya. Sulawesi. Heh? Blas urung tau rono Mas aku. Ya Kalimantan. Kalimantan. Heeh. Waduh ya Mas. Ha ngerti, Nusa Tenggara Timur. Ah kuwi Mas. Aku paling wegah rono. Ragate akeh. Oh. Gua cerme. Hah? Mau ndak teran kicik. Ya. Siap. Kene Tin. Apa lo galak men? Biasa berduit tok. 100. Bro, 100 wong pantang provinsi kok. piye? Kaya Nuwun ya. oke muni ngene kaya wiyaga nek rong dina rong bengi. Dulungi terus piye? Piye? Ra cucuk. Rokoke rong bungkus. Ayo wis kudu ae terus kene. Kuwi wis kebakan kewajiban. Wis. Wis niat dadi wong seni wis ora usah mikirke dhuwit. Kowe iki sik penting ledo nabuh sing sregep. Kok ben dipikir Pak Seno. Ya? Ya. Apa Mas? Ngapa kok yo arep Ya tanganku meneh. Sabar. Yo. Ada masalah? Ora. Aku ki guyu wis tak anggap olahraga kok. Ah iya. Seneng bisa. Ben sehat, Mas. Sehat, guyu ki sehat kok. Bayar pira-pira nek kowe iso gawe guyu aku tak bayar kok. Andi? Ora iso kok. Rasa? Ora iso gawe. Aku aku kur gawe watuk. Oh. Ya emoh nek gawe watuk. Lah itu Mas ya. Ora entuk. Karo ngerokok Mas. Karo disulet rokok. Ayo Mbak Tatin. Balam biangan balam biangan aja tak tanah India Gumal yaring. Gumal yaring Taman Sari Nuswan Tara
sing anget apa piye? Apa? Krungu wong cekrah-cekreh. Nah iki dadi nganu lho, dadi tanggung jawabmu lho. Aku nang kene golek guyu. Bayar ki pengen guyu nek nganti watukku ki terus-terusan, kowe balekke 2 kali lipat lho kuwi. Aku nek watuk, Mas. Ki do tak tambani mari. Oh, tenane. Ilir do ning nggonku. Do golek tombo. Ora parade watuk. Parade watuk. Ayo guyu 100. Ayo. Ngapusi. Kudune parade iki apa kok parade watuk iki? Aman watone guyu. 200. Guyu pindho. Ngalesin. Yo, kono maju. Oh, kur maca. Piye ra sida? Lah kur maca tok. Bocah cah cilik ra tau sinau ya.